Sugeng dalu Cak Slindro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangik, Mbak Limbo. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur, syukur menawi kados. Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Suwe ora tau ketemu, dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Cakep. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458. Semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kula iki nek kalih piyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula piyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh nggih. Bapak Bupati Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika. Nggih. Kanthi ajitara tasyakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih? Nggih. Parikan Pantun. pantun. Lah nek jenengan pantun mboten sampun to kala wau? Sampun. Nah, nggih wong jenengan kalih kula kaya adik kakak kok, Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Gentos nika. Napane? Loh. Kok napane ya parian? Enggak. Aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisik getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Ya paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kowe ape ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku, kowe ra enek kowe rene nyapa? Lho sik. Elingku ki sing kanan ki Mas Yoyo. Lah terus aku Pak Bupati. Lah kok terus moro-moro nek awakmu ki lho. Loh. Lah kowe lehmu WA aku piye nyuwun sewu kula ulur siyen nggih Mas. Nggih, dipadangke dhisik, cetake Sik, dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Piye? Iki mumpung urung kelakon lho lekku nyambut gawe lho. Kowe lehmu WA aku piye? Lah yo aku takon to tanggal 24. Dulu tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sapa ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Kuwi lho jendalu Pak Bupati. Sik lah iki Sik kok dijelaske iki rong cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke urung jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten hari jadi. Sik, kuwi. Enten wayangan. sing asta. Lah sing asta Mas Cahyo. Yo. Lah kowe yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene? Loh. Lek ngabari piye? Lek WA piye? Lemu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Caruban lho ngono. Lah aku gak melok Lah niki jawab siap Mas. Ngono ki. Sing siap apa ki? kadung dandan kok terus anggaraku aku melu sapa? Lah nek ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Loh, Ngono lho. Lah kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Iya. Ya aja Pilih ngirit-ngirit sendalu. ora. Macange Mbak Yu Limbo. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu nderek udu. Dedonga. Ndonga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Yen bab guyub rukun iki sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya Mas yo. Mosok ya ming guyub rukun sing mau nggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Lho, Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Lho, mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. kowe omonganmu aja Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah jenengane dereng apal. Lho sik, kula mboten Pak. ngerti malan. Lho, Kula kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik Joko lho. lho nggih to? Nggih. Tapi rak dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kowe Kok saking ngapale wong dianggep anak. kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. leres Pak, Pak. nggih? Dempelan Pak. Wah, Nah. tiba ya leres ya Mbak Cangik. Ya bener pancen panjenengane kan piyosan dempelan kono. Lah, niku SMP Mas, SMP 1 Madiun. Nggih leres Pak. Wih kok ya apal kowe Mas. Lah aku kok Tapi nek SMA ora mungkin paham ki Mbak lah Cangik. ya saking apale ngerti. SMA SMA 1 Madiun.
Sarjana S1 Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to Pak nggih? Lah, Kowe kok ya peso Nyolong pedal lho iki. Wong ditanggap ki ya kudu ngono kuwi lho Mas. Ora kok kursukur omong dongakne. S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati. S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to Pak nggih? Lho, Hobine Bapak Bupati apa? mancing nak boten lentu. Lho. Sik. Kowe iki nek iki ra jelas aku nek iki ora percaya. Lah ki nyapa takon Sing hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Bupati selalu dekat dengan rakyat to nggih Mas Yoyo. Leres nggih, Ini selalu keliling nyambangi warga masyarakat. Oh nggih. Ini adalah Bupati kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten, Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener, biasane Bapak iku kober tilik wargane menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten, Pak? Oh nggih. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nek nganggo? Nganggo R. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R kalih. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R R juga. kalih. Nggih. Mbah Mutarom. Nggih. R kalih. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Selendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik pertanyaane. Iki dalange ora nek R lho iki. Lho, Enten enten jenengan Cahya Kuntadi. sanes. Cahya Kuntari. Oh ngeling-eling jeneng. Kowe iki ra jenengane abang le jenengku ora. Kanca-kanca krawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya, Ora tanpa bakal R. kondang. Apa genti komer ngono piye? Komer. Lah kowe iki kancaku ya ora apal-apal. Aku iki ya nek R. Mosok Mas. Lho, Supri Komet. Mosok dagelan jenenge Supri kok. Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kowe ya dungane iki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane nopo? Hari jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh. Hari jadi Dadi apa? jadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Begini takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa? 4 5 8 papat tambah 5 24 Sik op. Sik akeh men to kuwi. Kowe iki ngomongmu ngladrak kowe iki guru lho, Iya, Met. iya, iya. Digugulan ditiru lho. pira 4 tambah 5 iki Iya, iya, songo. iya. Kok iso 24 iki lho. lho karo kancane dhewe Banyol iya, yo iya. banyol ning aja maksa nemen-nemen to. aku ki mau ngetes awakmu ki fokus apa ora ngono lho Nek iki maksa iki. 4 tambah 5 ki wis 9 Songo. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17 Bener. angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dari siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju tentram dan juga rukun lho ngono mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17 Apa kuwi 17? mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men yo Met iki. Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki gari nyaur utang. aja marang dhisik. 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Lah iki niku tujuannya jelas. Iya. Oh iya. Iya. Kan bahasa Inggrisnya 17 piro? 17. 17. Ayo. 17. 17 ini kan Inggris, Pak. Ah, lah iya bener kuwi Inggris. 7 Apa kuwi? pitu tuh. Harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas Nggih, awakmu. nggih. 7 menika.
Lho, ya kudu iso. Wangi. Lah mau jere abahe ngontek-entekane ya 70 kuwi kok. Mula aku gak Ketikane abahe ngoten. Heeh. Mula aku awakmu kok ngarep sik ndro aku. Iya. Aku gak patek lek ambek wonge. Sik wong pelawak karo dalang ki harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Lho, kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo iki rasane koyo piye lho. Lho nyapa? Ya ora apa-apa jane wong ganteng ning hawane wis beda to. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten niki. Inovasi Nggih. piye? Tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Lah, Seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki wae dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo ki paling penak lho Mas. Piye? Lho, kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki Lho. Lah nek ora enek Mas Yoyo panjenenganipun sing ngasta. Ora enek wayang, ora enek dalange. lho, lah bengi iki mau Iya. anggap kene tok sing wayangan. Lah ngendi? Duka. Loh, Sik to. tak kira kok lek job nganti double, balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawabe abot, tanggung jawabe berat. Lah, Cara terangno. numpak bis iki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang Penting di. penting sopire. Yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan nek penumpang hasilnya kok ndi? Ayo apa nyupir ngalor ngidul nek penumpang ngono. Oh, Terangno penting. ndro piye kuwi karepe kuwi. Penting iya lho penumpang. Mulane kanca yo mbok pegat iki apa. Sik omong angel ora karuan iki yo. Anane tak pegati modho. Golek sing murah. Layangan kok sing gelem Omongan bakalimu aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Nyapa? Nyuwun sewu tanggung jawabe seorang dalang itu berat. Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo debok dhewe. Dalang enteng gari teko terus oh ngono tek ya. Sik, rene met, rene sik. Ah, megah. Aku gak Rene. melu ki. Wis, Kowe- kula wis mati uripem bengi ki kowe. Lah, Wis, aku tau didoni dalang Kowe kok nyepelekke dalang. Pripun? Nek pancen debok iki dalang endi to sing nggawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ana. Sing dikarepne slendro abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sewengi utuh. Sampeyan lek gur limbukan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku kuwi wit jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus, pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Lah jenengan cerita ngoten lah napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Loh. Niki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah Dalang jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti yo titip aku lho. Ora kan iso to. cara ngendi yo dititipne lho. Lah napa diselang? kowe ngawur lambemu lamblojok. Diselang tak turune ning kowe ya. Kowe aja Napa? ngawur lho Mas. Napa? Mas Yoyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora enek wayang, ora enek dalang arep melu sapa? Lho, baru ngono Mas. Lho, Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Mula hati-hati, Pak. Kudu tetap belajar inovasi kreatif. Piye Lho, carane wayang tanpa dalange piye? Ora enek ya Mas. Jenenge Enek, wayang iki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayangnya? Bakul wayangnya mosok apa bakul nggawa sak dalange? Kak ya ora to. Mesti ya bakul tok. Met, nggawa wayang. komet. Kowe wis tau ngemut mercon bledos dhuwur ning cangkem ngono. Dereng. Iki pertunjukan dudu bakul wayang. Oh, iya aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo. Nggih to Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mik-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Kok to? Kowe iki ndagel nang kene modalmu lak tutuk omong. Mongko yen omong sik mikir gene. Ayo. Saiki ndagel lo. Ndagel Aja kowe, dikek jajal, mik. wis.
Mas Lindro aja saiki salam karo para pelenggah. Ora masalah. Terus. Bapak-bapak, ibu-ibu. Mantuk. Loh, Weh, Ngawur iki jilat kok mulih. lagi sing gawa aku. Sing go kaya. Heh. Nyileh sedilo. Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Komet. Kamendhi kula nuwun, nun sewu Mas Komet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngono ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Mak padakne aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo ndodok njaluk ngapura ayo. Sikile piye? Sing tengen. Sikile. Lho, sikile. aku nggo sikil Aja nyileh miku. Hei. Iki mikir Mas ya sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku lho. Waplok. Maksude sing ngarep sing ndi sing ngarep? Kurang mendak Mendak lah. Mendak. Nah. Kurang mendak meneh. Nah. Nah. Oh, kurang sopan mendak meneh. Iya. Iki jane dagelan Paulo. Aja nyepelake. Piye ngambil sing apik? Ayo. nyambut mikipun, Pak. Nah, ya. Tahu bulat. Bareng disili nyepelekke to. Matur guyon apa, Pak? Sik ngene, Dalem, Mas. nuwun sewu Mas Lindro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lek piyayi budaya. Nggih. Nggih. Mesti rena ing penggalih Nggih. lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun Nggih. untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya. Nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur, syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati Nggih, Pak tindak wonten ing pepanggungan. Wah, nggih. Para lenggah setuju nggih para penonton? Nah, menika. Setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran jengkar saking paling tumuju wonten ing Rungokke Mas ya lek ngendika iki lho Kak. Lenyarke nggih. zaman modern saiki iki. Aja ngono kuwi wis lumrah. Kalah apik sampean karo Pak Gayeng. Wis cara modern iki piye carane? Cara dangdut met dangdut. Nah, Nanti gaweanku apa? Wis ora, was. Aku biyen rung nang wayange dangdut. nah. Bagian apa met? Kerek panggung ya. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiunto. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, loh Pak Bupati kan yo. Kok iyo iki lho, mbok kira biduan apa piye? Lah jare dangdut lan kulino artis kita yo. Dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Oh. Ya Mas yo. Nggih. Kakean niku. Siti. Siti ae. Baik saudaraku semuanya, Lah ngono lho. tak panggilin salah satu nomor satunya Madiun, so. Ada siapa dia? Jare kon sithik. Lah Siti iku yo kesitikan niku sedengan ngono lho Mas. Mari kita, yo. Aja yo ngawur ya. Ngapunten lho Pak Bupati. Mohon izin Pak niki. Mboten apa golek dhuwit ya, Pak. Iya. Yo duit sapa kok golek duit. Ya ngomong menawa kowe. Ayo. Yo. Enggak, Pak. Apa? Enggak. Enggak. Lho kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi bangun mau sholat lah nek menawa awakmu ape sedekah. Sik. Jalan. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Pak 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 Wabu. Pur, Karo? Kali Mbak Niken. Ah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Bupati. Pak Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini Pak, Pripun? kalau nanti ini didum ya, tapi yang di bahasa Inggris kok apa bahasa Indonesia kok didum lho. Dibagi. ini nanti didum sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan Mbak, gitu katanya. Met, Berarti Met. sing tak gawe iki nggo sampean. Iya katanya gitu. Lah iya tak gawakno. Iya makanya. Loh, Kok raimu elek Lah ngono? padha rambadroke ta. Diomongi ya. Angger enek-enekan iki aku. Selamat malam, Dik. Sik to, ora entuk akhire sampean. Dek, mboten. Nyanyi ora. lah iki Mas Yoyo lho jelas. Nyanyi. Sabar Met.
Saestu. Tulung gandeng bendarane Bukesi, tulung kekno Bukesi. Oh, gitu. Ora apa-apa, Met. Innallaha ma'asobirin, wong sabar kuwi. Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin, wong Ya. sabar kuwi. Sesuk ya didak-idak kancane kok ya. Tapi kasihan kamu tadi nggak dapet. Ndak Sama sekali. sama sekali. Ya ini ada 2 sih. Ya berarti sampean 1, saya 1. Enggak. Lalu. Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak, aku ning kene Ojo, aku sini-sini mosok njaluk dhewe. Ki tenang, ki malah ki nyoh. Kok kono neh. Ora. Ora Kan. jelas nek iku. Kan. Nah, nggih. Dibuka sik, Matur dihitung suwun, aja kurang. Matur nuwun, Pak nggih. Ya, dibuka Suwun, sik. Met. Oh, Iki ndak nyuwun ndak sewu. dadi fitnah, ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Nggih. Jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah, ikhlas aku. 150 untukmu. Iki lho. Ora ana apa-apa. Piye? Yo jenengan nak badhe buah apa? Maksudnya iseni. Iseni Mas yo ya butuh ngono lho. Tak gawa ya ta? Nah, Met, Sapa? milih ndi? Kiri apa kanan? Oh, bedhekan Met. Nah. Sing nyekeli mik mbok aku ae timbang doko kono ya, Met. Ayo kok ngegron lho wi. Ngegron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ra kok ya. Ya wis gawakno. Ah, Slendro kene. Oh ya, kene. Iku enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah, Nah, milih. kok bedeken. Kiri apa kanan? Kanan. Lah, lucune ndi iki? Iki yang ngene. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru. Milih nih. Milih nih, mau enggak milih nih? Ya milih nih. Nah. Kananmu keliru kok. Ayo, milih nih. Iki nek gak mbani kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora enak papan kok. Wis ora. Oh, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Wis gah. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene, mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodhok entuk 100. Ngoten tok. Sing penting intine lak kita caos ning jenengan. Oke. Entuk 100 men mun sewu jenengan ora meringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke, siap. Anggere jawabane kodhok, Kodhok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ning kene sik ya. Aja dicukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, kodhok. Sampeyan dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Nah, ya wis. Met. Duit, Ding. Eh? Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono kon Met. Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kok wis bergandeng. Lah yo pas to, Salindri karo Salendro. Lah waduh. Salindri iki salewang iki. Niku Saleho. Salew. Salindri Saleho. Iki Lah. wis takdire karo Allah Taala, Met. Allah. Sing lanang yo dasare sing wedok yo ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh, alah. Iya iso kakak dhuwur piye Kok maksudnya? sakmono kok gak dhuwur. Jane iki gedene sak petelot. Aku iki rumangsaku dagelan paling iki rasane pelek nyuwun sewu Mas yo iki tak Iya. iki Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas Upama Lendro. ning donya iki ora enek sapa-sapa eneke wong lanang ming loro tok Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih bunuh diri to mesti Dik. Umune kan ro ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok e. Kaya aluk mati ya. Lah nyapa mati wong pilihane ming loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar, sakmene mbiyane masyarakat Medan ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe, Slendro napa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Kowe iki kesulakan Niken Salindri ki apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Yo golek dhewe kene. Oh iki jelas sinden madang geden. Lho, sik.
Madangkara. Oh ya biyen Madang Gedhen, Pak. Madang Gedhen iki abahe iki jane Madang Gedhen. Madang Karan iki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan ora. Sek legan lulusan isi. Oh iya, dadi sing pas padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dik. Ini tak kenalke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese rung duwe bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu kuwi genah bukesi lho. Ngaku-ngaku nyapa tuh, Pak? Loh, Sik. kok ora ngaku piyai sak alun-alune ngerti lek bukesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya to. Lah. Mas yo nggih ya kudu profesional. Lho, di atas panggung semua milik umum. Loh. Ngaten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi, yakin apa ora jajal men? Lah, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kos kok kono gek apa ki ngaku-ngaku ya. Ayo. Sik Bukesi, sik tak omong sik Bukesi. Kudu kok pikir tenan lho Bukesi. Provokasi. Kudu pikir. Provokasi. Sampeyan iki ayu ya to. Lah aku ya kudu dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketokno wong butak ngene lho iki. Bukesi, sampeyan iki cantik, dosen ya to. Sinden kondang. Ayo. Mosok goreng entuk gemuk kaya ngono ora mungkin. Nah, nggih. Emoh aku. Gemuk iki penting lho, Pak. Ya apa? Lah nek gemuk rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, otak-otak. Monggo Ya kok. coba Bu Kesi, Bu. Dalem. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah mboten. Piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Nek ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nek iki masuk. Berarti Mas Yoyo ki rapi selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mau ngono ya apa gelo belas. Loh, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria Favoritku ya wis ngono-ngono ku. Mbok ya dikon olahraga. Alah. Kaya Mbak Niken iki awake. Tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lho, lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buah. Jak nedamanter GL Max buyanter lebat. Teko mah ganti saya. Sik jare bojomu tahu kok kon lari-lari kae. Kan kon lari piye bojomu kene. Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak terima kelon, Pak. Lah piye? Wis rong sasi. Loh, Kok rong sasi lari rong sasi lho. Kayak digawa wong, Met. gak kayak maraton kayak sumpah. Kayak digawa wong. Lho kowe kok roh kok meneng ae? Terus takon, "Yo, Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK iki senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah, senam ya. Pilates. Kan anu fitness. Pilates, Pilates. pilates. Pilates nek bojoku kayak fitness. Awake pit atine ngenes. Dadi aku nek buone dikon nggo nguri ya, gak sampe melu ngono. Nek iso bojo pegaten ae, Met, wis elek bojomu iki. Iki piye to bocah kok? Kowe elek bojomu kula isin Pak kanca niki. Susah wae. Bojomu pegaten ae nek aku. Kok pegaten ki tak waplok pisan wae. Iki guyon ya guyon dirungane para panggawa. Lu tenan lho. Waduh. Sapa? Aku yang mau ngomong to jare. Dirungokne sapa? Para panggawa. Wis pegaten ae, Oh, Met. kliru sithik ya. Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Met, ya. Nyapa? Kula isin lho Mas Yoyo. Lah ngapa? Lah kok kula wingi kan tanggapan ke Nganjuk mampir gawe Mas Komet. Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak kula. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak apa anduk? Apa kae? Terpal no. Gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nek sampean kok gak isin, gak wirang karo aku to. Wirang apa Mas? Ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru kan kula ngoten. Saru piye? Jajal aku delok ngono. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung beyak ngene to, Met. Kaya dirembeti tekek, Met. Ya emang masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Lah bojoku buka ngono kok trimo mbok rega 2 juta. Waduh, berarti kowe ora ruwen-rena kowe. Pegaten ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah kok ora masalah piye Cak Komet iki? Lah kowe
Kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kayak tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to? Kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape we. Oh, edan. Bandingkan kene. Wah, ngawur. Sik nembang iki. Oke.